Syifa Aulia Indonesia absen 3 dosa sekawan. Kula badhe maosaken geguritan kang ira-irahan Kidung Jawi déning Supriyata. Kidung Jawi déning Supriyata. Guritmu jen rejurit ati tenan. Coba iki kedadian kalih dosa taun kepungkur. Jakuber sekecekele ujar kang drang jakrungu saka ocehe tilang nalika semende ing sentong dhuwur. Sapa ngira yen kembang sari sasi wingi bakal tumiyup ing telapukan lipat. Ngangsek nyawiji ing ubenge bumi kepengin ngeyup ing paturane lintang. Ujarmu pindha laras pelak tetabuhan lerem ngisi werna ing gluwang putih asih. Unyere pandong cakep mekroke kekembangan. Apa banjur kinekep lan kearas uga ambruk ing pangkon. Nyuntak kapang kaya ambrole tanggul samudra. Nalika angin balik dalan kuanto rembulan padang tengah latar. Mure tresna ora simpangan dalan. Duh bumiku, ati lara lara kerubung suwung bumbung. Ing kene kepiye anggonku ngoyak berekonang wancidan. Titip impen mung sadirma nyempal lara. Uga kanggo nutup catu wingi ing kadung gudres kiri lungite tresna. Wengi tintrem tanpa lintang apa maneh rembulan. Nanging kepiye aku mung kisen sepahen tebu bodho. Uga wedgapok turahan rayap. Kidung sepi bumi sanyar. Endi papan pangumbaran Jawi. Pucuke randu apa ing panye mau. Apa nunut ing pucuk siwine padha. Ah, kidung sepi bumi Jawi saya dadi. Cukup sementon saking kula, menawi wonten salah kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.